Alhamdulillah, monggo kita tansah mujahaken Rasul kita dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit kathah kenikmatan ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sami. Sehingga wonten ing wekdal dalu punika kita dipun gampelaken langkah kita ugi manah kita sami kangge tindak wonten ing Masjid Al-Qasimar menika kangge nindakaken ibadah salat Isya dipun lajengaken nggih. Tolabul ilmi bahas tafsiripun kitabipun Allah Subhanahu wa taala kalamullah inggih menika surat Al-Mutaffifin. Jamaah rahimakumullah, lajeng selawat dan salam kunjuk dumateng junjungan kita suri teladan kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang samangke wonten ing dinten akhir tansah kita tenggo syafaatipun. Jamaah rahimakumullah, lih wulan wingi sampun kita sampaikan hubunganipun kalian tiyang ingkang ngurangi takaran utawi timbangan. Senajan to ngurangi menika kirang saking napa sak genggam Pak. Dados diperwastani mutaffifin menika takaran sing kurang dari 1 genggam. Nek jaman riyin nuwun sewu tiyang enek pun enek beruk Pak. Nek nimbang niku jempole di celupke dadi nama kelong sak jempol. Dadi nimbangi sak beruk kirang sak jempol, nek sak pun nggih kirang sak jempol. Dadi mboten kathah. Begitu juga yang nek ngurangi timbangan itu nggih mboten kathah, Pak. Kecuali nek timbangan ning besar. Lah najan to nuwun sewu ngirangi takaran timbangan menika namung sekedhik kemawon dipun ajang kanthi neraka wail nggih menika setunggalipun lembah wonten ing neraka jahanam wonten ing riku yasilu sadidi min alinar mengalir di dalamnya nggih nanah-nanah penduduk neraka jahanam. Nah, jadi dipun jelasaken ugi kenapa mereka melakukan itu. Terus tiyang menika curang anggenipun nimbang utawi nakar awit tiyambakipun menika boten pitados wontenipun dinten pembalasan Pak. Bila amal ingkang dipun tindakaken menika badhe dipun dibalas Allah Subhanahu wa taala. Yaumin adzim. Yauma yaqumun nasu li rabbil alamin. Nggih dinten nalikanipun manungsa menika mengke nggih sami ngadep dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala dalam kondisi berdiri, Pak. Dipun ngendikaken keringatnya itu sebanyak dosa yang dia kerjakan. Dados enten tiyang menika keringatnya sampai mata kaki, sampai mungkin lutut, sampai mungkin perut. Niku nuwun sewu dipun sebabaken dosanipun. Dados sesuai dengan dosanya. Kita saged bayangke Pak, kita niku sakniki panas-panas niku wis klemun-klemun tele-tele Pak. Niku paling boten nek diperes keringete niku ora ngantek sak liter boten enten nggih Pak. Sak liter ndak ada. Itu panasnya luar biasa ampun. Niku sing teng sabin atau gowes niku keringete teng gobyos-gobyos niku nek dirim peres niku boten ngantos sak liter. Kita akan bayangkan kenapa tiang itu ngantos keringatnya sampai mata kaki, sampai lutut, sampai perutnya, sampai bahkan ada yang tenggelam dengan keringatnya. Luar biasa kepayahannya mangke wonten dinten akhir menika. Salajengipun jamaah rahimakumullah wonten ing ayat itu dipun jelasaken kala inna kitabal fujari la fi sijjin. Sekali-kali jangan curang. Inna kitabal fujar, karena sesungguhnya kitab orang-orang yang durhaka menika la fi sijjin, tersimpan di dalam sijjin, Pak. Terus ampun curang. baik dalam takaran atau timbangan ataupun curang dalam hal yang lainnya, Pak.
Awit nggih. Kitab catatan amal menika mangke tersimpan wonten ing sijin. Sijin menika saking kalimat sijinun. Nah, sijinun niku bahasa Arabipun menika sedalasipun atasipun nggih. Nah, sering digunakan apa Pak? Penjara Pak. Penjara itu dikatakan sijinun. Jadi sijin itu atasipun kesempitan. Biasanya nek jenenge penjara niku sempit Pak. Nek luas jenenge hotel atau lapangan bola. Jadi sijin itu tempat yang sangat sempit. Di lapisan bumi, lapisan yang ketujuh Pak. Dapat dipun gambaraken nek kedudukan itu nek saya munggah Pak, saya jembar. Langit niku nek kita niku saya munggah niku saya jembar. Nek saya mudhuk niku saya sempit Pak. Dan lapisan yang paling akhir lapisan bumi ketujuh, terus bumi niku dipun ngendikaken ada 7 lapis. Dan lapisan yang ketujuh itu tempat yang paling sempit. Gimana kok ingkang kaspastanan sijin kalau terus kesempitan. Terus samara gimana warga makumula pilih kitab catatan amal menika mangke badhe kesimpen wonten ing sijin. Ingkang dipungendikaken merupakan penjara ingkang abadi. Wa ma adraka ma sijin. Tahukah kamu apakah itu sijin? Dados sijin menika setunggalipun panggenan ingkang gegirisi, penjara ingkang abadi, ingkang wonten ngriku wonten azab ingkang menyakitkan. Iku sijin Pak. Terus bumi sing paling ujung, wallahu a'lam bishawab. Tapi yang jelas dalam beberapa riwayat langit niku ada 7 lapis, bumi juga ada 7 lapis Pak. Bahkan barang siapa yang mengambil nun sewu mendet bondone tiang senajan to namung sejengkal lemah Pak, lemah sak jengkal, maka akan nanti disiksa dengan 7 petala digencet 7 lapis bumi Pak. Terus man akhadha sibra minal ardi, sinten ingkang mengambil harta orang lain, tanah orang lain walaupun hanya sejengkal, dia akan disiksa dengan digencet 7 lapis bumi atau dikalungkan 7 lapis bumi. Niku namung sekilan lho Pak, nek sak patok. Sakilan, nek kilan. Kadang-kadang terjadi Pak nggih, pager nek pagere nek jaman riyen Pak nggih, pagere urip niku lho. Niku pagere iso pindah Pak nggih. Jadi meremen jadi bisa pindah. Utangnya nek sawah niku namping ora gelem mopok, namping mopoke mo. Akhire nggih wis patokane pindah. Nggih, sawahe jane gering dadi lemu Pak, bokong semar. Kata sada samara kembali barakallahu man akhadha sibra minal ardi. Barang siapa yang hanya mengambil sejengkal tanah milik orang lain dengan cara yang zalim, maka dia akan dikalungkan padanya 7 petala bumi. Terus sudah malih sijin menika nek secara atasipun sempit Pak. Tenggo nek penjara niku nek bahasa Arab penjara itu sijin Pak. Sijin. Nah sijin ini kan jenenge sijin ini kan ya sempit Pak. Dulu penjara itu berada di bawah dan tempatnya sempit. Bahkan penjara kok luas kata istri saat ini Pak ya. Penjaranya para koruptor malah jembar nek TV-ne, nek kulkase, nek tempat tidur sing empuk ira penjara Pak pindah rumah. Dan itu terjadi dulu pernah disurvei di Sukarno Pak. Sukamiskin itu penjara elit para koruptor. Bahkan penjara bisa ada sing disirian ya sing penjara bisa ndelok bulan yang luar negeri.
sinten nika koruptor gede nika Pak. Dados jamara kemana warahmatullah menika sijin. Sijin ini adalah tempat yang terletak di bawah perut bumi lapisan yang ketujuh. Dados bagian daripada tafsiripun sijin menika boten sanes nggih menika lapisan bumi yang ketujuh paling bawah Pak. Menika sijin. Dados jamara kemana warahmatullah wonten setunggalipun hadis. Nanging hadis menika dipun ngendikaken saking Bara bin Azib. Bila Allah Subhanahu wa taala berfirman berkenaan kalian roh yang tiang kafir, Pak. Kepada malaikat pencatat amal perbuatan, Allah Subhanahu wa taala berfirman, simpanlah kitab catatan amal perbuatannya di dalam sijin. Sijin adalah sebuah tempat yang berada di bawah bumi lapisan yang ke-7. Terus lapisan paling bawah, Pak. Lanjut jamara gimana warahmatullah. Allah Subhanahu wa taala di surat Tin ngendikaken, "Tsumma radatna wa asfala safilin illal ladzina amanu wa amilus sholihat." Kemudian kami kembalikan dia ke tempat yang serendah-rendahnya. Terus tiang kafir menika nggih mangke dipun pangginaken wonten neraka dan tempatnya yang paling dasar. Terus marodatnahu asfala safilin. Terus mudah malih artosipun sijin menika tempat yang sempit, terus lapisan bawah. Wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'u hunalika thubura. Terus sabara kemana warahmatullah. Dan apabila mereka dilemparkan ke tempat yang sempit di neraka itu, dengan dibelenggu mereka di sana mengharapkan kebinasaan. Surat Al-Furqan. Sudah samara gimana warahmatullah. Pilih sekali-kali jangan curang, karena sesungguhnya kitab orang-orang yang durhaka tersimpan wonten ing sijin. Wa ma adraka ma sijin, tahukah kamu apa itu sijin? Terus kitabipun tiang-tiang ingkang durhaka menika terhimpun wonten ing panggenan ingkang paling bawah nggih menika tempat yang sempit dipun ngendikaken lapisan paling bawah bumi menika. Kitabun marqum, kitab yang tertulis. Terus dipun ngendikaken bilih maksud kitabun marqum menika mboten jelasaken napa nggih siji kala wau. Nah ini jamara gimana warahmatullah bilih kita bumarkum menika jelasaken apa yang dicatat bagi mereka menyangkut tempat kembali mereka di sijin. Dan terus kita bumarkum, kitab yang tertulis, sebuah kitab ingkang rampung catatanipun. Dan terus boten wonten tiyang menika saged nambahi utawi ngurangi, Pak. Terus nambahi catatan amal niku boten saged napa meneh ngurangi. Ditambahi ora iso, ngurangi nggih boten saged. Terus catatan tiang-tiang ingkang durhaka dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala menika tercatat tertulis wonten ing setunggalipun catatan ingkang mangke dipun panggenaken wonten ing siji. Lajeng Allah Subhanahu wa taala nglajengaken bahwa wailu yauma idzil mukadzimin, kecelakaanlah yang besar bagi orang-orang yang mendustakan. Terus minggu sampun kita sampaikan hubunganipun kalian wail, Pak. Wail menika kalimatul adab awatun fi jahannam. Bilih wail menika setunggalipun kalimat adab kebinasaan, kecelakaan, utawi watun fi jahannam, atau suatu lembah ingkang wonten ing neraka jahanam. Dados kecelakaan, kebinasaan ingkang ageng.
Yauma idzin pada hari itu lil mukadzibin kagem tiang-tiang ingkang dustaaken. Dados sama rahimani wa rahimakumullah. Nalikanipun tiang-tiang menika wonten ing dinten kiamat telah berada wonten sampun wonten ing sijin. Lajeng adabipun Allah Subhanahu wa taala menika menghinakan setiap orang yang telah diancamnya Allah Subhanahu wa taala. Dados hubunganipun kalian bae menika apabila sampun kita sampaikan wonten ing kesempatan ini dados selak cilaka utawi kebinasaan kagem tiang-tiang ingkang dustaaken napa boten sanes tiyang menika dustaaken alladzina yukadzibuna biyaumiddin. Nggih menika tiang-tiang ingkang dustaaken dinten pembalasan. Dados nggih tiyang menika sampun kita sampaikan kenapa orang itu nun sewu gampang tumindak dosa, karena mereka tidak yakin, tidak mempercayai hari pembalasan. Gitu Pak. Terus ora percaya karo dina pembalasan. Ora percaya karo kiamat. Ora percaya karo surga karo neraka. Sehingga mereka mudah berbuat curang. Rumangsa bilih sing ditindakake niku mboten enten sing ngertos. Rumangsa bilih ingkang dipun tindakaken menika mboten dibales. Senajan namung sekedhik mawon Pak nggih. Nek bensin kok napa nika? Ngurangi yo sithik wae. Nek timbangan napa sadurunge jeglek wis dijeglekke. Nek nganggo pun bro tangane kena wedi jelokke. Dan seterusnya kalau daging diglonggong. Banyak cara Pak di saniki nggih curang niku kata Pak. Bahkan pemilu ya curang Pak ya. Gampang Pak carane curang. Jadi pemindah dosa boleh dalan itu yo enak Pak ya. Dados jamaah gimana warahmatullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaken laisa minna man ghasyana, bukan golongan kami orang-orang yang curang dalam apapun Pak, maka tidak boleh. Dados monggo kita niku kedahipun jujur. Ampun ngatos gandhe pemanggi Mas, zaman saiki kok jujur racun. Sehingga enten tiyang niku jadi jujur teng kantor Pak. Nek mergo diolok-olok akhire melu-melu ora jujur. Mas aja jujur niku ora entuk apa-apa ning ngene. Akhire napa? Mboten jujur. Laporan iki serasa pas-pas banget digawe beda ora apa-apa. Padahal jujur menika insyaallah jujur Pak. Yang sekarang ini mbok pilih nuwun sewu kathah yang menika kehilangan kejujurannya. Tidak punya jujur. Nganggep wis zamane wis zaman edan, nek pengen geduman yo melu-melu edan sekalian. Dadah jamaah rahiman wa rahimakumullah. Dadah sebuah mereka kecelakaan, kebinasaan. Pada setunggalipun hadis diperketikakan wailul lil ladzina yuhadditsu wa yukadzibu liyudhikan nas wailun lahu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku nate ngendika Bapak Ibu. Wailun celakalah, kecelakaan lilladzi bagi orang-orang yang yuhadditsu ingkang kiyambahipun menika ngendika payukadzibu langsung kiyambahipun menika ngapusi Pak. Terus bicara dusta liyudhikan nas, nanging kedustaan menika kagem napa gentiang niku do guyu. Atus niku lawak niku lho Pak. Dadi apus-apus gen napa do guyu kabeh. Niku ngendikanipun Rasulullah wailul lil ladzina yukadzibu fayukadzibu liyudhikan nas. Terus kecelakaan besar bagi orang yang dusta dalam pembicaranya untuk membuat orang lain tertawa. Wailun lahu
kecelakaan yang besar, kecelakaan yang besar. Terus boten kepareng Pak kita dusta walaupun napa nggih guyon. Ngapusi niku ora oleh senajan to guyon. Berdusta itu boleh dalam beberapa hal Pak. Seorang suami kepada istrinya boleh Pak. Misalnya apa? Iki rasane enak orang, jadi orang alor orang idul. Terus ngomong Pak apa enak banget, gue ngelem bojo. Ini padahal ora enak Pak. Dirasake orang alor orang idul. Ini untuk membahagiakan istri boleh. Kemudian untuk dua dusta untuk mendamaikan dua orang yang berselisih. Terus untuk mendamaikan dua orang yang berselisih sing padu Pak. Misalnya nopo? Kowe oleh salam sama si fulan, padahal ya ora. Mergone nopo? Dua orang ini berselisih, padu wis berang-berang tahun nengan. Terus orang ketiga mengatakan kamu dapat salam dari si fulan, yang kemudian ketemu si B, kamu dapat fulan cari saka si A. Intinya nopo? Gen akur melih Pak. Awet boten kepareng seorang muslim nika neng-nengan senajan to sedulur boten pareng nenengan luwih saka 3. Maka tidak boleh. Ketika itu terus berlalu, maka tiap hari dia mendapatkan dosa niku. Maka boleh berdusta dalam mendamaikan dua orang yang berselisih seorang muslim. 3. Dusta ketika perang Pak. Al-harbu al-khut'ah. Perang itu adalah tipu daya. Namanya perang itu kan tipu daya, taktik, strategi tau Pak. Ya ora jujur-jujur banget Pak. Jadi perang itu kadang dia menipu musuh dengan berstrategi dalam kondisi perang, maka diperbolehkan. Karena al-harbu al-khut'ah. Jadi perang itu adalah tipu daya. Maka dengan yang selain dari itu apa meneh kudu napa? Gen dong guyu nglawak ning ngarepe kancane, ning ngarepe tiyang sanes, gendong guyu ning terus apus-apus. Nah niku mboten kepareng. Wallahu a'lam bishawab. Dados menika wonten hadis menika. Lajeng jamaah kemani warahmatullahi dados menika jelasaken atasipun wail. Kados dia wonten ing hadis menika wailul lil ladzina yuhaditsu wa yukadzibu liyudhikan nas. Wailun lahu wailun lahu. Lajeng jamaah kemani warahmatullahi Allah Subhanahu wa taala wonten ing ayat salajengipun ngendika alladzina yukadzibuna biyaumiddin. Orang-orang ingkang dustaaken dinten pembalasan. Dados tiyambakipun menika boten pitados wontenipun dinten pembalasan amal Bapak Ibu. Menganggap bilih menika mustahil. Malah wonten ing ayat salajengipun dipun ngendikaken wa ma yukadzibu bi illa kullu mu'tadin adzim, dan tidak ada yang mendustakan hari pembalasan itu melainkan setiap orang yang melampaui batas lagi berdosa. Terus boten enten ingkang nuwun sewu nggih mendustakan dinten pembalasan kecuali wong sing nglampaui batas langsung wong kathah tumindak dosanipun. Dados sama rahimahullah ingkang dipun maksud tiyang ingkang melampaui batas menika boten sanes nggih menika tiyang ingkang kathah nindakaken punapa ingkang dipun haramaken Allah Subhanahu wa taala. Dados tumindak dosa. Tentunipun nalikanipun kiyambakipun menika pitados wontenipun dinten pembalasan. Boten ngantos tiyang menika gampang-gampang gawe dosa. Dados nek tiyang niku nuwun sewu yakin enten dina kiamat ora bakal gampang gawe dosa.
Awit ngertos mengko amal niku badhe dibales. Dosa nggih badhe dibales. Awit boten patet boten pitados nggih gampang. Rumangsa urip utawi gesang teng donya niku namung teng donya mawon. Gesang niku wis rampung Mas, pokoke wis donya ya wis. Nyatane kayak sing ninggal kae ora bali ora bali. Berarti penak. Dados samara gimana warahmatullah, kadang-kadang terjadi seperti itu. Nggih. Dados wama juga tibu bi illa kullu mu'tadin athim. Dados tidaklah ada yang mendustakan hari pembalasan kecuali tiang-tiang ingkang melampaui batas. Tegese melampaui batas napa? Nggih menika tiang menika gemar utawi seneng nindakake punapa ingkang dipun haramaken Allah Subhanahu wa taala. Ugi nglampaui batas dalam penggunaan hal-hal ingkang diperbolehkan. Lagi berdosa dalam semua ucapan, jika berbicara dosa, jika berjanji menyalahi, dan jika bertengkar mereka curang, Pak. Terus gampang istilahipun gampang gawe dosa. Idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Dan apabila dibacakan kepadanya ayat-ayat kami, terus dielingke Pak. Tumindak dosa dielingke malah ngendika qala asatirul awwalin. Asatirul awwalin menika dari kata usturah. Artipun pun apa? Cerita dongeng Pak. Jadi nganggep Quran niku dongeng, ngoyo-woro, ngedebus, ngibul dan sebagainya. Jadi menganggap bahwa Al-Quran itu hanya dongeng-dongeng, cerita-cerita awalin tiang-tiang ingkang rumiyin. Kita saniki enten boten sing ngoten niku. Nganggep Quran itu dongeng. Dulu kayaknya pernah ada yang ngomong Pak. Jadi menganggap dongeng, walaupun tidak secara langsung Pak. Ada orang yang seperti itu. Wallahu a'lam bishawab. Dados samara gimana warga makmula, tiang-tiang ingkang dustaaken dina dinten pembalasan menika nalikanipun mireng zaman riyin Pak, zaman Rasulullah niku nalikanipun mireng Al-Qur'an menika. Piyambakipun menika dustaaken. Lajeng malah nuduh Rasulullah niku ingkang boten sae, nganggep tukang dongeng, tukang sihir, penyair gila dan sebagainya. Terus nganggep padahal Al-Qur'an menika kalamullah Pak. Firmanipun Allah Subhanahu wa taala. Boten Quran menika boten ngendikanipun Rasulullah Pak. Dados Al-Qur'an menika kalamullah al-munazzal ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-muta'abbadu bitilawatihi. Pilih Al-Qur'an menika kalamullah. Firmanipun Allah. Boten wonten teng Al-Qur'an menika kata-katane makhluk Pak. Boten nenten kok kata-katane menungsa, boten nenten kata-katanipun malaikat, boten wonten kata-katanipun jin dan sebagainya. Murni Al-Qur'an menika kalam. Senajan ta nuwun sewu sing beto wahyu menika malaikat Jibril, ning malaikat Jibril boten kok harus merboke kalimate Mbak boten. Itu murni dari Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga walaupun yang nyampe niku dados utusan menika Rasulullah, Rasulullah niku mboten nambahi kata. Sehingga dipun ngendikaken wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Dados Al-Qur'an niku murni kalamullah. Kita yakin kalamullah bukan makhluk. Kados dene tiang-tiang Mu'tazilah mengatakan Al-Qur'an adalah makhluk. Terus Al-Qur'an menika yang 114 surat itu adalah kalamullah semuanya.
al-munazal ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun turunaken dumateng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dados sedaya ingkang wonten Quran menika wahyu yang diturunkan kepada Nabi Muhammad, bukan wahyu yang dulu pernah disampaikan kepada Nabi Musa, yang dulu pernah disampaikan kepada Nabi Isa, tapi semuanya itu adalah wahyu yang diterima oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika buatan enten Quran itu diambil dari